Caitan. Rada petuk. Kuwi ra malah kurang ajar ta kuwi. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we? Kowe mlayu ditenono tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe, tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe, kowe mlung ora. Bathara Raja sampean ngerti ra Bapak kula napa? Kula ora ngerti. Ah, padha wae iki. Pelodot peteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku ngapa begogok nang kene. Hah? Pak ulang-ulang modar kene aku. Bagong wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guring ngangka catur Bathara Indra ingkang bakal bondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke nang lemari es. Ayo, Surakarta. Bubar dewa-dewa. Gleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah karo aku. Bathara Guru tak getak langsung mlayu saka Sela Kandha Waru Binangun. Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Apamu kapan? Kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong kuwi. Tak mlebu ning Karang Kawidodarene apa ya? Sempatan iki. Ya ini iki mesti widodari lagi adus. Arep menek wit jambu dipa nirmala ngengok widodari. Dari widodari iki ayu-ayu. Ning aja ngundang malah ora ketemu karo bapak aku makokean dosa. Nduk goleki bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari. Tak oyahe Bathara Guru. Kowe iku nek ora takon sapa meneh paling dhuwur ya mung Bathara Guru kok. Guru. Iki murid wis mlumpuh. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu. Hei. Omar Bakre. Jan wis nek ora ngono Bathara Guru ayo aku ki takon tenan ora sampe ngawut dhewe. Sewu-sewu kapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene sawetawis paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta nanging dereng nampi dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta iki boten dados menapa Yayi mbok menawi wonten bab ingkang kapenggalih dening Paduka Yayi Prabu saengga jengandika supe anggen Paduka sampun kepareng lenggah dampar negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten Kresna kakangku aku ngaturake basaku. Ya Dimas Werku durung tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana Janaka kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Kakang Semar tak tampa. Pangestuku Tampanana Kakang. Kula tampi ndadosaken jimat ora kaya adat sabening Kakang Nayantaka. Katon cawus guwayamu renu pasuryaning Kakang Semar ana wigati apa Kakang Nayantaka? Kula nyuwun pangapunten. Estunipun badhe wonten atur ing kula unjukaken ngarsa Paduka Sang Nata. Kakang Semar darpi atur apa? Mugi ndadosna ing kawuningan. Mbok menawi menika sanes bab ingkang wigati tumraping pepunden kula Pandhawa. Nanging wigati tumraping Semar.
Lire kepiye dene Kakang Nayantaka paring dawuh ing mengkono? Den. Anak kula Bagong nilar griyanipun. Mongko niki wau mboten tumut gara-gara. Namung anak kula Petruk kalih Gareng. Kula wis takon sanak kadang tangga tepalih ewadene jarine mboten wonten ingkang ngerti wonten pundi papandhenengipun anak kula Bagong. Nggih ming namung aturune ngoke mawon mbok menawi sakwanci-wanci anak kula dipun kersakaken utawi badhe dipun dawuhi menapa kemawon. Sakmenika nembe mboten wonten tegesipun mboten nderek sowan wonten negari Ngamarta, Ndara. Ukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Puntadewa Luntampa. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Kresna Luntampa. Guru Hageku ngaturke sembah. Werkudara Luntampa. Ukulun ngaturaken sembah. Iya Arjuna Luntampa. Guru kowe do slamet to. Pangestunipun Kakang Ismaya wilujeng. Wonten menapa pukulun dene sumengko tindak paduka ewang adi pukulun. Menawi kepareng kawedhar dhateng ingkang wayahipun Puntadewa kepareng kula cemadhong dawuh. Puntadewa. Yektine prapta ulun ana ing negara Ngamarta, sayekti mung bakal paring pangandikan kelawan para Pandhawa. Utamane kelawan panjenenganipun Kakang Ismaya. Lah kok kaya wigati banget ngopo, Guru? Mugi andadosna ing kawuningan menapa Kakang Semar mboten rumaos kecalan dhateng ingkang putra. Iki mau aku lagi wae matur nek Bagong pancen lunga saka bale wismane lunga saka omahe. Mugi andadosna ing kawuningan Kakang Semar, Kakang Badranaya, Kakang Ismaya, Bagong sakmangke dados parang muka wonten ing kayiwangan. Piyambakipun amutah dhateng ingkang abdi utawi ingkang rayipun Bathara Guru. Nyuwun priksa dhateng tiyang sepuhipun. Monggo nyantenipun sampun kula paringi priksa. Ewadene Bagong boten pitados. Malah sak mangke mutha-mutha dhateng kula ngoyak-oyak dhateng kula Kakang Semar. Pancen menungsa ora tatanan. Gawe wirang. Puntadewa wonten timbalaning ngadhawuh. Mengkono munggo kang dadi pangandika ulun lawan sira kulup mboten ngene ulun. Lha mriyen. Lah kok teko Bagong malah samangke dados geger wonten ing kayiwangan. Ngantos paduka wang adi ulun keplajar saking kayiwangan. Kresna ulun jaluk tulung endakno kamur kaning Bagong aja gawe isining kayiwangan. Mongso borembun kita mulbawasa kelawan Panakawan Bagong nok ngestaken dawuh kula nyuwun pamit pukulun kepareng lenggah langrumiyin wonten negari Ngamarta. Iya Narayana ulun kang bakal lenggah sawetara ning negara Ngamarta Kresna. Andrung usai jagat Dewa Bathara jagat Pangestungur. Lah wis tak bedhek to pukulun Bathara Guru mesti medune ning Ngamarta. Ha wis baul iki. Nang nganti ketemu karo pepundhen-pepundhenku Pandhawa mesti aku didukani. Mergo aku wis wani gawe geger kayangan Suralaya. Wis, kalah cacak menang cacak. Ngibarate kaya nyemplung kali wis tekan tengah ming kari golek watu tumuli ndodok. Ya, maju terus. Mundur ya terus. Sapa sing kira-kira meparangi karepku nggonku takon karo Iwang Pikulun Manimaya? Ora mawas pepundhen, ora mawas sapa-sapa. Rawe-rawe rantas, malang-malang bakal putus.